Menapa dipun keparengaken kula
Sik kuwi ya. Yo, apa jenengmu sapa kowe? Ojo nganti dipateni. Wong aku duwe cara, aku duwe cara duwe akal. Cara kancamu kabeh kok. Apa? Kok pateni aku. Yo. Lah kok pateni. Kalau aku ki mau urip kono ya bayar ora ngerti. Pancane jago. Aku limo kok pateni. Medina. Yen kowe tak pateni mbok menawa cutel lakon iki. Kula sangka kowe iman-iman. Yen pancen kowe bojone Menggumi Tantra, iki anake. Jenenge Ayu Mlati. Nah, digawa nggawe Gunung Pandan. Kaya opo karepmu piye ya? Ayu Mlati. Supaya mudi kaweruh ana ngersane bapa. Oh, wis, manut awakmu. Ayo lewat kowe. Ora banget loro, emang tak penakake. Ini tinggal dong, dong.
Lah itu. Wis ta, uang iki anane iso guyu. Mergo ndendas lho. Angger ndendas Iso guyu. kowe ngerti pindang Bro, pindang yang ndendas itu mau pindang guyu kendi yang ndendas ono kendi guyu ndendas ora iso guyu ya ono kendi pindang iya. blek-blek karo pikiranmu Wis ta. Lah pindange duwe ndas. ora iso guyu Wong yo guyu mergo apa mergo duwe motor. angger di motor Iso guyu. lah udur kan di motor Nek ora iso guyu motor udur saiki tulun wong dodol kacamata udun. kumon Wong dodol kacamata udun. ya ora tau Aku udune iki matane kacamataan. kacamata Udun iki ana motone. nek ora iso guyu Ha. nek ora ana bakal kacamata udur lho ya Bacane saiki susah. susah karo apa Ora mikirno uripku wis susah. kowe yen susah nyambut gawe Nyambut gawe apa sembarang wis tak lakoni. Becak wis. berusaha to Becak ati tak dol. sikilmu ndek kok becak Bisa gelek iki. Dekno. sikil ndek becak kaya wong langi ngene Ora apa. Lagu ya awakmu. tak golekno pegawean sing apa iki kayane entuk akeh Penggawean apa? terutama mengatur perekonomian wong wedok aja boros-boros bojoku lho setia Lah kok iso? aku ora nyambut gawe 3 dina Iya. ngono kuwi masae sik dadar ndok Tak dol. ayam goreng Ayam goreng. ora nyambut gawe 3 dina Ora bakayani ya kok. ora nganggo ora entuk kaya kuwi terus ora entuk penghasilan bojo setia istri setia umpama bojo kuwi nyeneni wong lanang wah dosane wong ketok sak gunung anak Ya tenan. lho Paten yo. ora nyambut gawe saulan lawe jek rembro ati gorengan Terus daging digoreng mbok dibubuk bali oh nek yo ngono ndek bareng aku buka lemari yo celana entek sarung entek TV ning gaden radio didol iki perbuatane sapa iki? lah bojoku digo mangan ku Kalau ngono iki kaya wong lanang kuwi aku iki bingung. mestine iki bingung ya aku iki ana pegawean gelem Mergo aku wis nglamar penggawean reno-reno aku. siap Oh, awak sehat aku. senam Oh, biasa. senam satu Hari pagi biasa aku. ya satu dua tiga empat lima enam tujuh delapan 1 2 3 4 5 6 7 8 Tak jumbo atas aku gitu. 1 2 3 4 5 6 yang penting sehat Sehat to. Aku jajal 1 2 3 4 maktune 3. apa kuwi Lah iso oleh senam pagi, olehku biji lo 3. lari kuat Kuat, 100 meter kuat kuat. Awak sehat to? 200 meter kuat Kuat awak sehat. 6 kilo kuat Kuat. 100 kilo kuat Wong kok. jadi kuat Aku ki yo awakku ki sehat. Apa mripat, awas. awas Jantung sehat, kuping pengen pengen. waduh ana pegawean sing maton bekecot nggih mesti kilo pira Sak kilo sing umum ya 8.000. 8.000 bekecot sitok regane 15.000 setore ning Jakarta Nek ngono aku tak golek tak tupakno truk. ora entuk kemana truk Tak tupakno kol. ora entuk ditumpakno kok Nek ngono tak tupakno bis. ora entuk kemana bis Beketok sitok sitok 15.000 ning Jakarta. omahmu Surabaya ya Iya. sitok sitok Kok regane 15.000 gowone ora. ora entuk kemana truk ora entuk tumpakno kok Nah, digiring ini Jakarta aku ketemu ngene beketok 15.000
ngukuri ratan sedina Berang anu sak metere piro? sak metere 75.000. Gelem aku. Ngukuri ratan. Ngukuri rata enggak meterane. Lah apa nganggo meteran barang? Tapi ngukuri rata pirang meter pirang meter. Ya apa nganggo meteran barang? Ora sang nganggo meteran. Lah nganggo apa? Ratan ngukuri ki lho. Orang ngancam pati gua reno-reno. Ya apa iki Kok pelaur? Dari gelem Aku wis tak jajal nih. Aku wis tak jajal mergawe reno-reno wis tak jajal yo. Kaya udan-udan aja aku tak golek beketok. Golek beketok kaya udan-udanan beketok padha metu. Wah arep wis ana mangsa. Udan terus. Ya. Tak tinggal nyup. Udane terang beketok ngluyur dhewe-dhewe. Calon kuwi. Mula tani. Saniki tani kudu saiki kudu cerdas. Ya, Pikiran iki kudune lincah. kudu Saiki pupuk larang. pupuk larang, Saiki mau jadi beras, larang. panen gabah metur. Anjlok. Aja nandur pari. Lah yo apa? Melon. Oh. Kan berpiye iki? Nandur melon iki melon sitok regane larang. Piro? Pamane melon iki tandur lemu, rabuk, subur, sak wayah-wayah. Katok musuwet melone metu. Iku lak milon kuwi. Langsung kena tuku lho. Lak milonku. Nandur melon. Melon iki kena nggo ngurangake nutup ekonomi. Lah carane piye? Sak wayah-wayah katok musuwet melone metu. Kuwi kena nggo tuku katok. Yo. Milonku. Melon lho. Lah ya milonku metu. Melon sak kilo piro? Lho. Setok. Sampe Milonku metu. Kenapa ketok? sing metu ki panenan lho, panen. Ora kok genakno. Itu katoe bojomu, katoe anakmu. Masa aku bingung ya Aku aku sandang ke pangan. bingung balik penggawean kok kaya Aja bingung-bingung. ora bingung piye. Anak kaya Wah, ujian. iki kena maca radio rumah surat kabar. Maca surat kabar, ngrungokno radio. Iki ngerti apa ora? Ora kena ngrungokno surat kabar maca radio. Kau maca surat kabar ngrungokno radio. Kae omongan. Yo. Kowe melok aku wae. Lagi. Oh. Ahli bangunan. Kowe iso bahasa Indonesia? Bisa. Bahasa Indonesia Ya bisa. baik dan benar. Ya bisa. Tenan? Wah, aku sekolah aku SKP. SKP apa? Sekolah ya karpe ora ya karpe. Duh, Kowe iso bahasa Indonesia apa ora? ya bisa karep pertanyaan. Ayo. Bisa berbahasa Indonesia? Bisa. Namamu siapa? Nama saya Bambang Edi Boy Begedut Bondet Vivo. Nama asli Masto Bundet. Marto Bondet alias Cikalakaci Kopo Belut. Cep cep. Manajer Marto Kunyil. Bisa berbahasa Indonesia? Bisa. Siji apa? Satu. Loro? Dua. Main di kota mana? Nganjuk. Bagaimana penontonnya? Banyak. Banyak bisa linggo kursi. Cek. Cek. Jalan ya. Bisa berbahasa Indonesia? Oh bisa. Namamu siapa? Bondet. Marto. Marto Bondet. Main di mana? Kota Nganjuk. Kota Nganjuk. Yes. Bagaimana penontonnya? Banyak. Banyak bahasa lapangan mana? Banyak ini tak kema. Lu ngomong yang lain. Akeh kok banyak. Itu bahasa Indonesia. Ora iso bahasa Indonesia kowe. Bisa. Aku yo. Bisa. Nyamana siapa? Nyamana. Namamu. Bayi gua pakai. Nyamana siapa? Namamu siapa? Bondet. Kowe lu tak kono goblok. Lelosia. Namanya siapa? Marto Kunyil. Main di mana? Di kota Nganjuk. Penontonnya Tidak sedikit. Tidak sedikit. Kemana? Banyak nos.
ning gone anu sing duwe proyek iki Jepang. Jepang. Bahasa Indonesia, bahasa Jepang ya kena. Carane nglamar, carane ngelamar. Permisi Tuan. Terus Datang saya kemari mau minta dikapur. mergo bahane tek kabeh ya. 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 Iki permisi Tuan. Permisi Tuan. Ngomongmu piye? Permisi. Permisi Tuan. Bayi bawaran. Ya ngono. Bayi Tuan. Bayi butuh brengose. Permisi Tuan. Datang saya. Saya datang kemari minta kapur. Cocok. Kono, aku bose. Oh iya. Permisi Tuan. Sini. Saya datang kemari minta kapur Tuan. Apa-apa jane bergawe. Awar-awar kodok segara bantenane. Nyamene nyanyi. Bisa tua. Dek. Jangan. Soko-soko nek kena Jawa kula nengek. Saumur kula. Jabang bayi. Apa? Lah kowe raimu kenapa? Ojo ngrek-ngrek wong to. Lah apa kok iso Gawe. nyambut gawe? Awar-awar kodok segara bantenane. Disaut kula. Kowe iki nyambut gawe apa? Proyek. Wah, babe. Soko-soko nek kena Jawa kula nengek. Saumur. Proyek Dedi. Proyek. Mambu soto. Apa? Barmu soto. Permangan soto. Oh iya. Mbak aku dijak. Mbak aku dijak. Kuat kowe, tenagamu ngono kuat. Ganti nek. Bayarane lho, bayarane. Aku pergawe Mang soto saiki yo ganti apa Pak? rawon. Permangan rawon. Iya. Ganti-ganti. Ora apa-apa aku jan tok Kang wong nganggur. Ora apa-apa jan. Bosku iki wong kuat. Ganti nek iki. Ambu apa? Batang tikus. Entuk 15. Mbak aku dijak gelem. Tenagamu kuat. Iya kuwan nyambut gawe iki sementing niate ono. Iki akeh junjung lho ya. Ya ora apa-apa. Tangane proyek. Iki proyek ndi to jane? Anu ngono proyek sampai. Wes sik to. Proyek bagian apa? Ya sebagian akeh junjung. Kakak junjung. Lah kok kuwi putih kabeh rupamu. Lah pancen aku mau ngangkat gampang ini aku kesokan kok. Terus netes. Ya wes mela aku gelem. Kowe roh bayarane. Bayarane piro? 3.500. 3.500. Iku bayarane. Uang makane Uang makane 350. kula ora dibayari tolong. Kok iso? Syaratnya kudu iso bahasa Indonesia. Ya iso to Mas, kok iso. Anak gaul iso. Iso bahasa Indonesia. Nyapu ora iso. Pamane kowe ketan bahan ya, Ketan bahan. Pamane kapur. Kapur. Sing kapur entek. Nek. Tuan, saya datang kemari minta kapur. Alah iso lah akure nggone sapa? Kanggo upamane kita ajari sik kowe. Kok diajari. Upamane ya, Pamane. aku gak kene. Walah, kok sik tak gaoke kaya ketek. Kok iki Potongan gaoke kok iso. Potongan juga ucek ngono kok. Ya wis tak lapor, carane piye? Tuan, saya datang kemari minta kapur. Oh ngono. Iku wis kebu ya. Tuan, Bayarane aja lali. Ya. 3.500. ya wis. Tuan, oh ya iso. Iki wae iki sajake klebu tenan peneran iki. Waduh. Modele. Tuan, Ya, saya mau lapor. Yes. Ini kan pekerjaannya di bangunan. oh ya. Ini kalau saya boleh, ya minta dikapur. Lebu lambe ya. Iki lo nyambut gawe apa?
balasan. Ayo. Iki, ayo melak nyambut gawe. Iki keteman apa? Wong nyambut gawe yo ngene Mas kok iso. Oh alah. Aku ki lek dijak nyambut gawe nopo? Iki aku arepe budal rene. Ngomong karo bojoku ta aku. Dik aku tak nyambut gawe. Lah kok celana kowe digandoli lho, Jon. Sing gandol sapa? Bojoku. Ora oleh paling. Lho tak elingne tapi bojoku penyanyi lek ora dielene karo lagu ora iso. Oh ngono. Ngene digandoli lho celanaku tak elingne. Kowe aja gandoli celana prilana aku lunga. Lakune dina. Yen pancen kowe ora lilo, raimu tak keproboto. Aja kereng-kereng kok iso iki kereng-kereng. Ono bojoku jawab Nek jawab, aku iki wong wedok tenan, aja nganti tinggo dolanan. Kowe wong lanang rada edan, raimu kaya jaran. yo pas, jane pas banget. Yo tak jawab musuh aku. Nek mau jawab, Yen tresnaku iki mung dolanan, ya mung kowe tanggo percobaan. ora oleh ngono ge Sebab percobaan. aku wedi ketularan, mergo kowe duwe lara ayan. Bojoku jawab, rangguku kandamu, ngomong sak penakmu, pancen kelakuanmu kaya asu. Lepas ngono lah kok bojoku iki ngerokok lho. Cilikne. Aku lah kok wong wedok ngerokok aku weting. Ya. Tak elene bareng ngerokok. Kowe iki ngono wong wedok, mbok aja seneng ngerokok. Yen ngerokok mesti karo ndodok, awas kebonan kodhok. Sik jawab meneh bojoku. Kaya iso sih. Kowe iki pancen kebatut, yen pedo ngecap perang mulut. Ambimu licik kaya marmut, rene kowe tak entut. Ketika aku golek pegawean aku ning omahe nganggur e. Wis pokoke kudu melok aku. Melu nang ndi kok. Nyambut gawe yo ngene iki. Lah carane Bapak yo, wong iki kudu kerja keras, Mas. cokrat. Pengen meraih sukses, Ya. pengen meraih masa depan kudu nyambut gawe dari nol dulu. Lho. Nol. Heeh. Iki nyambut gawe apa kowe? Tak delok awakmu kaya kuli banggul. Panggul piye? Ya ditangkat-angkat. Oh iya. Nyambut gawe ning bangunan. Bangunan. Yo, Carane. carane penak karek lapor tok wis bayaran. Bayarane piro? Karo ketoprak agensi bayarane. Ketoprak yo apa kok iso? Iki ketoprak apa? Ayo, karo sing mbok omongke nyambut gawe. Yo oke iki. Bayarane iki 50.000. Lho. Waken Harian. Uang makane sedina 100.000. Kok akeh wong makane? Lah yo bayar nyambut gawe abot tok. Ya wis gelem mak gelem kok. Gelem carane mung laporan. Piye? Permisi Tuan. Ya. Permisi Tuan. Saya kemari mau lapor. Saya minta dikabur. Wes langsung ke bayaranmu oke tenan yo. Permisi Tuan. Piye, Mang? Saya kemari Minta dikabur. wes langsung mak diuk ngono bayaranmu. Bayarane mak biuk. Lho, tegese oke langsung digawe karo Ya wis. bose. Iki laporane nek sapa? Yo iki tak jajal dhisik. Kok ngisin-ngisine kudu ning aku dhisik no, Mas. Laporan ya. Kok tes? Oh, tak tes sik. Permisi Tuan. Hanya saya datang kemari minta dikabur. Permisi Tuan, saya datang kemari minta dikabur. Oh, jangkrik. Rai dibiupi. Kelakuane menungso kaya kentek. Golek balesan. Kowe nganggur. Kowe nganggur. Aku tidak ketemu kowe iki. Kenapa? Wah, kowe iki galak kok. Lho, galak apa kirik rumahmu? Kowe iki masa Pokoknya wong tak sunat elmu laku. ora ngono, masa aku iki padha lanane barang wis mbok geret-geret. Sik, ngene lho, tak omongi. Kowe nek sini ya? Kowe nyambut gawe. Nyambut gawe. Wis. Aku nyambut gawe kok. Omong durung. Durung. Ora ketan sithik nyambut gawe ngono lho.
piro? Sedina 15.000. Alah 15.000 iki 150.000 kok sak menit. Sak menit 150.000. Sak menit 150.000. 150.000. Nyebut gawe ngene iki? Heeh. Mah. Itu tambahan 75. Itu tambahan 75. Uang makan 75. Uang makane 75. Nek aku ra seneng aku iki awak sehat mensyukuri ngono lho. Wong lanang iki ganteng kaya apa, sugih kaya apa yen ora nyambut gawe dicurigai karo tangga separo. Tanggung jawabe karo bojo piye kowe? Ya kepengin ngenakno bojo. Lah ya nyambut gawe. Nyekolahno anak, nyambut gawe. Nyambut gawe ngomong perkosa to. Melu aku diomong. Iki dihapusi angel ngono iki. Nyambut gawe ning ndi? Proyek. Kok proyek? Syaratnya sok bahasa Indonesia ya. Permisi tuan, ngono kuwi. Datang saya kemari minta di dapur, ngono kuwi. Iya. Baro. Mah ora permisi iki ya. Selamat pagi. Selamat pagi ya. Oh, selamat pagi. Selamat pagi ora permisi iki. Mlebune esuk to kantor kuwi. Buka esuk. Heeh. Selamat pagi tuan. Selamat pagi tuan. Saya datang kemari minta dikabul. Minta di dapur. Ya. Bayar aku pengen wis tak tambahi bayar aku wis. Mesti tak pikir-pikir iki. Iki kesuwen iki ora dandan. Permisi, selamat pagi tuan. Selamat pagi tuan. Datang saya kemari minta dikabur. Dikabur. Ngono kuwi. Biar uang makane 75. 75 bayarane 150. Ya wis melu. Kowe teko kono umpamane aku bose iki. Iki Jepang iki. Lah bos rambutnya mana kemudian? Ya bos apa merduwe rambutnya? Oh iya, jawe. Apal ora? Apal. Kowe tak cerdas. Halo. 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 Halo bos, bos. Selamat pagi. Iki bos tak halo batukmu jebol. Zamane kemajuan ora ate halus. Selamat pagi tuan ngono. Saya datang kemari minta kapur ngono lho. Goblok ngono iki. Selamat pagi. Hormat. Selamat pagi tuan. Ora hormat, menghormati bos kuwi. Wis ora hormat-hormatan. Unggah-ungguh ora ate hormat-hormatan. Ora sanggup. Ora ate hormat. Jan wis kae-kae kapur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki kabare? Ora ate assalamualaikum. Langsung nak goblok. Ya Allah salam iki apik to? Ate Jepang assalamualaikum. Oh, Marco. Pantes to, Marco. Selamat pagi, Tuan. Datang saya kemari mau minta di kapur. Apa? Aku kok siapa arep ngapusi ke wangel men lho. Pek karmar ngapusi iki. Aku iki diapusi. Diapusi sapa? Lah ketak iki. Lah aku yo diapusi ya. Lah munyo iki. Sing ngapusi iki. Cilik men. Ora apa-apa kowe ngraup iki bringosku copok kabeh iki. Cilik akale akeh bayarane gede dhewe. Aja ngono to. Balik bebas.
Iki murah duwe fungsi. Tapi nggo bengos nak awan nggo ngecat. Ngene iki Iki yang pinter kok pinter aku bisa pegawaian tenan kok terus mbok bojone kaya ngene karepmu piye? wah fungsi. Pegawaiannya ora cukup bahasa Indonesia. piye? Perlu keterampilan. Ya perlu wawasan sing dhuwur. Lho ngono lho. Ah. Iya, anu martokone. Sik. Jeneng dudu martok kok iso. Iki ana sapu kesep ning kene iki. Keset. Sap piye iki ngono sikatku, Mbak. Ngene lho. Awake dhewe iki ora usah kakean ngomong ning kene iki bene ning kene. Kowe tak jandok ning warung ngono. Lah kowe kan aku yang duwe pegawai mana? Ayo iki penipuan. Penipuan iki. Sone aja dibaleni ngono nyelisin nyelakunya. Nek pundi mau? Lho, sak itu apa? Sapa sing anu duit kowe iso? Dhuwit 1000 rupiah. 1000. 1000. Ah beneran lho. Apa? 1000 mbok itu apa kowe? Ya weteng luwe ya tuku sego to. Apa ora sego 1000 kok. Ini tak tambahane aku jejer 5000. Dadi 6000. Ayo 6000. Kok sego? Sego luwe to. weteng marek. Marek. Iso mikir. Sedang gawe. Jalan aja. Acot. Yo. Nah, ngene ya kanca sing merhatekno kok. Kanca. Weteng luwe tukang sego duwe 1000 dibantu 5000. Panas. Panas gone. Lagi mateng nggak? Lagi mateng entasem. Panas Jir. Kowe ngono iku kondo, sing ngongkon marto konyil ngono. Panas gone. Panas. Ya wong adem ngene kok iso. Mas iki dan kerja mesti ra kena kok ya. Osik to. Kowe iki luwe tenanan sik aja. Mulai nek buka aja ning kono. Berbahaya. Sego 1000 ngetekno motor. Aja di motor buka amane. Ini wae. Apa yo? Ah. Go. Yo. Tanah. Sampai 1000 lho, Mas. Wes cuma tahu ndak kaya babi. Lho musik to. Kowe kan apa? Musik. Yo ando. Duitmu piro? 1000. Lah iya. Duitku 5000. Sego iki piro? Sego iki 6000. 5000 ora 1000 ora dadi 5000. Ya nek kose aja ngono, manut hitungan Mas. Hitungan piye? Ayo to, digambarake duitmu 1000, aku 5000. 6000. Ya. Aku digawe driji, nek driji mung dadi 6. Ayo to. Ayo to. 6. Berarti sing 5 iki drijiku, Siji. drijimu 1000 kok. Dalam ora kamu timbang tak buang segone. Ya ora apa-apa. Ayo. Penting Aku kok dhisik, sakira dhisik. Iya. saya usah. Ayo adil ki, mau hitungan kok ya. Lho. Pikir cat kok isa. Kowe tuman mangan gawe sogokan barang ki. 1000. Ora oleh kok ya. Nyewe mbok nyogok kok. Ya ora kok ya gawe tangan. Driji ning krawen jiko tahune kok. Drijimu lho. Entuk kok kene. Kita Wonen. infeksi ini beneran. Ya. Manut hitungan. Iki adil. Ayo ta. Panel Ya kok ora tarik tumpet dadi sitok segone. Sik. Iki apa kakean iki yo? Kakean 1000 jalo akeh. Pak nganggo diperes bener kerja. Duitmu ki 1000. Ngono lho. Ya wah, diumil ini. Ayo kuwi gelem rezeki ya. Lho kok pakai tahu nih. Ora oleh kok ya. Kalau mau siti kata. Ya aku 5.000. Ya toh. Saya. Ojo suka makrok dhewe. Kan dhuwur cilik ini lho, Pak. Kok bisa makrok ngono? Kok teko gore tekan pusate mungkret. Ngono lho. Tangane aja makrok ombo-ombo to. Ya timo ngene iki. Ya. Ya, ngono kuwi. Lho. Ora adil. Mak. Piye to nyerap repot gak iso. Iki mbok pulok pisan ya. Game langsung. Ya sekarang piye? Sing ngene petak-petan. Tatan dhewe. Saiki ne tirakat. Tirakan. Wong Jawa kudu kae tirakate. Ayo tirakan. Petah menang. Menang. Sapa sing betah menang
Iki bocah iki anak sapa kowe mang sego tanganmu ra iso malah ambune kok ngene. Ki anak sapa jane? Sego iki murunan. Oh, pangan. Anak sapa kowe? Cek tekno dhisik kesreten. Nah, tekno dhisik. Sego sing bontel iki uran apa mbok entekno dhewe? Mantuk rung karuan gelem. Rung karuan iya. Angger mbak mbok plak kok ae. Cah iki pantese eneknya. Napa? Dadi wayang kulit tipis serang. Anak sapa, Cung? Pitantro. Pitantro. Lanang jenenge Sukimah. Pitantro. Witantro. Oh, Witantro. Jenengmu apik ngono kok iso leles sego nang dalan. Ora iki jenengmu sapa, Le? Jenengmu sapa? Agung. Sapa? Agung. Mas Agung. Lah kok blakran kan kene iki nyapa malah entekne segone Pak Lek iki. Tundung bapak. Ya apa ditundung kon iku rek? Omong kok ngene kaya arek Surabaya iku. Ditundung bapakmu. Ya anak semene kok ditundung. Ayo mesake. Yo, ora wani mulih. Ora wani mulih blas. Tundung bapak. Bapakmu nesu. Ngene iki lho, Jo. Nganu Mar. Piye? Wong sing mentolo karo anake iki klebu kekerasan terhadap anak ngene iki lho. Ayo kamangka wis perlindungan anak ki ono. Bocah iki jek wayahe sekolah. Ayo. Gitu. Wayahe ngrasakno pendidikan. Pangguluwentai bulan wong tuwa lanang. Ayo. Wis dipek anak dhewe, Jo. Anu apa? Lah kok bapake nesu apa ora? Eh? Bapake nesu apa ora? Kowe tak pek anak gelem? Lam. Tenan ya? Aja mrene wong tuamu lho ya. Wis. Ning ngene Le iki Pak Lek wong loro iki lak penggawane barang kentro. Ya. Iki Marto Rewel. Ah, Marto Rewel. Aku Marto Kunyil. Ah. Kowe anakku jenenge Marto Gosong. Ya cocok karo bocahe. Wis. Kowe anak ya. Cobani wae. Pegawe aku iki ngamen, barang. Gelem ya? Engko tak sinaoni. Wis melu omahku Le ya. Bawa yo. Ayo. Sak dewa.